Oh,
lo lo ya lo lo ya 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 hớt ya ha hớt ya ha lo lo ya lo lo ya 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 la taala Yoko Yoko kupinge do puasa Yoko lah lak ngono lho Kang Nambu damel wonten tlatah Kuncen Sumber Jati Pohon gini yo nggih iki ana jaran sak kembaran cacahe ana 7 Nambu damel wonten balisipun mriki Bapak Eko kaliyan Ibu Kristiani Musik. Kae baksone wis teko gorene Bu, tak tambanane. Baksone teko di bakso di iki lho kene saya tengen. Walah. Joko Lodrone matane bawur. tengen. Lah. Kuwi baksone teko ketok nglemak pentole gedhi-gedhi. Iki enake kaya apa iki nek bakso karane pentol nek jaran iki karane lah bantere to cok aja nek iki ngono arane ya pentol nek sing jaran iki ora jenenge apa lali aku cacahe jarane 7 dibodhake wonten tlatah Kunjen Sumber Jati Pohon kene ora sah suwe-suwe hawane anyep engko aku mbludet celak masuk angin. Ayo, Cok. Joko Lodrene sikile busik mambu semen barko proyek ra tau tanggapan. Nyapa? Berarti tukang kendange padha wae jare apa? Mau si tangane ya gatelen, alergi semen. Wah, wong ora tau tanggapan terus do mlayu nang brek. Wis ora apa-apa kabeh, Lah ya wis ora apa-apa kabeh nyambut gawe, sing penting kanggo anak bojone ben iso padha mangani. Bismillah golek sandang mangani bocah alon-alon waton lakon gremet-gremet waton ing slamet. Iki coba baksone dicedhakke, ayo gek ndang didahar. Jarane dibudhalke saya. Ayo, ayo, 3 kali. Mas Ocit, Mas Ocit.
和尚，沙和水和尚，沙和水和尚，鹅呀。Romadya Ketisana wedalipun potong tari jaranan nai tari jadilan sesarkane paguyuban seni barong kasta budaya asli original ingkang parasani mriki Dimas Bagus Ahmad Pandonin ingkang tandha punika hadati wajib pundanipun saking Bapak Eko lan Ibu ingkang kapungkati keprenggaken wedalipun wonten adicaripun mriki Wali Matul Hitan iki Cok adik-adik jadil adik-adik jadil iki jarane nganti dah baksone iki monggo Mas operator son iki baksone pun siap nah, enak tukang son ya kaduman tukang syuting wis madang wah layak to lambene klimis seneng aku arek nyutinge langsung semangat neh sing ngadeg wis madang Mas pun madang napa dereng ya iki wis madang ketoke kemringet iki wis madang urung to wah bangetan men kancane yo gak digenteni belas ini mbok yo gentenan Mas tak cekel Mas asik kok piye